niki wonten pamundutan, Mbak. Lagunipun iming-iming. Saking Mas Dedi. Ayo. Menika pengorjen Mas Alwan, Mbak. Nggih, Mas Alwan. Mas Alwan ingkang ngetipung menika menembut kentu putranipun Mbak Lamsih. Mbak Lamsih dalu niki nderek Pak Ustaz. Wah. Izin sik. Wah, matur nuwun karo garwane Mbak Lamsih. Wah, jan-jan. Ah, napa-napa diprenggake. Wah. Kula niku udut men diprenggake kok. Ngerti nek udut langsung. Iya. Yo, anu Mbak Mulat, yo monggo. Monggo Mbak Mulat sih. Sobat, yuk Mas Awan. Untuk para kadang-kadang kaneman, monggo kangge jampi saya. Selamat malam Mbak Mulat. Malam ugi. Semangat sehat. Semangat sehat. Oke. Normal. Syukur yang saya normal. Nggih to. Yang penting waras to. Nah, nggih. Waras. Kedah niku. Ayo. Ayo iming-iming ya, Mbak. Nggih. Iming-iming. Wah, jan. Ya, cari sing ngorjen biyen ya puspita laras biyen. Ayo, saiki angel cekel-cekelane. Kok mboten betah teng puspita laras niku enten apa? Lah, ambuh. Ayo. Ayo Mas Alwan ada iming-iming. Ayo. Iya. Oke, yo iming. Iming-iming pamundutan saking Mas Dedi. Ayo. Menika wonten awala, Mbak. Dipun waos. Saking para kadang-kadang kanemen request lagu kesayangan. Kesayangan ciptaan Ki Bagong Darmono. Gandeng saking para kadang-kadang kanemen dicaosi sakniki nggih. Nggih lho. Ya Mbak Nina yo. Yo Bu Nina yo. Peton babuan yo. Monggo Mbak Nina sing semua disayang. Wah, sepote sing iso untung. Wah. Gawan campur sari nih. Gawane Pak Ustad kok. Kawan campur sari kok. Halo Mbak Nina. Halo. Lagu kesayangan nggih. Oke, baik. Pakai goyang ya Mbak, Oh, biar bisa. lemak-lemakmu jahat berkurang. Iya, ngayang-ngayang begitu. Iya. Oke. Dari perwakilan Karang Taruna yang mau menyumbangkan lagu. Oke, siap, monggo, Bolehkan. Iya. Atau ibu-ibu bagian konsumsi menawi badhe Boleh, ibu-ibu Ibu. PKK monggo. Ya. Perwakilan ibu-ibu PKK juga boleh. Mboten napa-napa wong iki ujube nggo seneng-seneng kok. Yang mau foto sama Dedek Kiki nanti juga boleh ya. Nah, Dedek iya. Kiki. Napa ajeng foto-foto kalian Mbak Mimin monggo. Ampun Mbak Mimin. Ampun Mbak Mimin jenengan niku. Ampun, Mbak Kiki. Mbak sapa? Mbak Kiki. Dek Mbak- Kiki. Mbak Kiki Kiki. siapa? Dek Kiki. Kiki Ampun lho. niku ora kepanjangan dari Sukimin. Heeh. Dijupuk tengahnya dadi Kiki. Kiki. Yang mau foto sama Mbak Kiki boleh. Maka yang mau foto daripada jauh-jauh sampai Gembira Loka Ya, ya. sama foto sama Mbak Kiri. Oke. Mbak Kirek Kiki kok Kiri. Kiki ya. Celat kok. Ayo, kesayangan. Ya, oke, yuk monggo. Mas Alwan yuk. Sayang, Silakan Bu Nina. kenapa seliramu kok beda toh sayang? Aku sayang, mergo selira. Apa kok wis ana gantine? Kok aja saling vlogo. Apa? Terus aku tulus yo sayang. Panas kesayangan, koyo ngene rasane
ana nawala sing tiba ning mangkon. Ha iya diwaca. Iya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang. Saking kula Pak Sunaryo. Kalian perangkat desa Trasan. Wah, iya. Mbok menawa Pak Riyadi rawuh. Iya. Pak Kepala Desa. Nggih. Nyuwun lagu setunggal ninggal katresnan angka kalih perahu layar. Iya. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun Pak Naryo kalian bapak-bapak perangkat desa. Iya. Wah, maringi tindih. Iya. Pira? 200.000 sah. Matur nuwun kelompoke. Iya. Dalem? Oh, siap. Iya. Ayo. Anu, Mbok sekali-sekali Mbak Mimin to, Mas. Ya. Oke. Lah, iki ngersake lagune ninggal katresnan sepote perahu layar. Ya. Yo Mbak Cynthia, Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya. Yo disepotke perahu layar, Cah. Mangga, ayo, mangga. Halo Mbak Apri. Nggih, pripun? Selamat malam Mbak Cynthia. Selamat malam. Nggih. Dereng ngantuk ta? Dereng. Nah. Semangat. Kosek nek mumbengi Pripun? anu ngantuk alesane rewang iki ngantuk alesane apa? Ora nek niki mengke mboten ngantuk. Oh, alhamdulillah. Insyaallah. Iki kok ora ngantuk. Apa? Neng turu. Salahe wayangan yo ora. wayangan kok yo bengi mbok yo Lah iya. awan yo, Mbak. Kok bengi wayah wong turu kok. Wayahe wong bobok. Aku awan sumo. Wah kok ora neng arek bledong ora apa-apa. Lah nek kowe apa ora? Iya. Loh, Kowe karo jangan aku. salah loh. Wanita itu kalau malam nyot sehari-hari malah bledong ya ora apa-apa. Sing penting dalam kamar loh. Ora masalah. Bahkan disarankan nyon sewu Piai Putri nek sare nyon sewu lho iki ojo ora saru. Enggak usah pakai BH, enggak usah pakai BH. Ya. Men tidak mudah terkena kanker payudara, men istirahat payudara. begitu. Iya, kalau sare loh maksudku. Iya. Contohnya kuwi lho Mbak, nek neng omah ora tau nganggo payudara. Ora tau nganggo bra. Lah dipeme nek Aku kedasteran tok ngono lho, kan rapane di dalam kamar lho, nek di Tetapi luar di ya dalam tertutup kamar, ya. nggih. Yang itu Lah hanya iya. pasangan kita. ana payudara kok dipeme ting selampir kae. Tau digondol ngasu barang. Lah iya. Payudarane pirang-pirang nggih. Oke Kak. Pirang-pirang. Ada jamur. Ninggal katresnan, Mbak. Nggih. Oke. Niku panyunan mangga ayo. Pakai goyang lho, Mbak. Ha nggih. Mbak, gek minangkani panyunan saka bakule gorengan tempuran mesake lewung. Oke, ya mangga. Ninggal katresnan yuk. Iya. Penak ya, Mas. Ayo ya. Aduh. Masuk Mbak Cynthia. Nangis sajroning atiku nalika sirama ninggalku apa siram ora krasa Tunggu sampai
sampun lumadi ninggal katresnan Ha, nika iya. Mbak Limbuk Pak Cangi. Ha inggih pun dicaosi. Ha nggih. Menika wonten awala. Napa meneh? Lebet malih Dilepas. Ha awalipun. nggih. Pak Dalang nyuwun lagu Puspita Nala. Lila kalian kasunyatan. Wah, nggih. Oh, kan ngatur ki apa, Lik? Nggih. Puspita Nala ayo nak. Ayo atas namamu Damudi Bakti Karya. Oh nggih. Dipun Matur caosi. nuwun 50.000 sah. 50.000 sah. Nggih. Ayo. Nggih, sabar sawetawis menika bakule goreng tempuran. Ha nek yahine lewung iki rung matut. Lah. Ayo mengke nyu artis kabeh jumeneng. Ayo. Niki pengen Limbuk tekan jam 4 kok. Ayo. Yo menika anu Mbak Pus. Mulat. Ayo. Ayo Mbak Mulat. Ya Bu Mulat. Mbak Mulat lagune napa? Lila apa? Lila apa? Puspita Nala. Puspita Ya, ya. Nala. Oke, baik. Iya. Oke, baik. Oke. Oke baik. Ayo teruntuk para kadang-kadang kaneman Bakti Karya salam kompak-kompak selalu. Guyub rukun jaga kekompakan. Amin. Pakai goyang ya Mbak Mulat, jangan kalah sama Mbak Apri ya. Iya. Oke. Ya Puspita Nala Mas Oke. Alwan. Maka. Thank you.
Puspita Nala. Iya. Menika ugi matur nuwun sabiyantunipun para kadang-kadang live streaming Warna Budaya Indonesia. Ya. Wah, jan matur nuwun panyengkuyungipun para warga ing carat mriki. Ya. Nggih. Mbak Nina ada lagu Lilo dan Kasunyatan. Ya. Oke. Yuk, sobat Mas Alwan. Ya. Lagunya apa? Ada Lailo. Lailo. Lilo. Lailo. Pripun Mas Awan kasunyatan? Oh Lilo riyen. Iya. Apa? Lailo. Oh Lilo. Iya, oh di keempat ya. Oke, iya. Nggih, dan wah mriko akeh pandemen lumantar live streaming kathah sing mirsani. Salam-salam kathah. Oke. Yuk Lilo. Enggak. Sebentar Mas. Apa iki? Rambok Joko malah kok rejani. Apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu. Nadyan bojone ati nanging aku ra bisa duweni. Lilo atiku wis lilo, nadyan batinku kaloro. Nanging aku ra kuwowo, mergo atiku wis bacot tresno. Oh, matur nuwun Lilo. Ya. Yo dilewungke sik. Ya ndak ditagih karo juragane gorengan tempuran. Monggo Mbak. Yo Mbak Mbak Apri, Mbak Mimin, Mbak Cynthia, Mbak Mulat. Mbak Cynthia mboten. Mbak Cynthia yo. Iya. Yo Mbak Nina, Mbak Mulat, Mbak Ya. Cynthia, Mbak Apri. Iya. Ya iki mulai lewung iki nek sore mau dong. Ayo penting diratani. Enggak. Lewung di gedruke monggo, garap piye monggo. Ayo. Oke, disiapke, Mbak. Oke baik, selamat malam memenuhi permintaan bakule gorengan temburan. Hadir nomor lewung bersama 5 artis Puspita Laras. Sing MC iki sapa iki? Mas Sugimin. Ayo ape ngono, Pak. Ada lewung bersama Princess Aprilia, Cynthia Hapsari, Mulat Seh Semarang, Nina Nagata Mbawuan dan Lek Sugimin. Kok jeneng kowe elek dhewe. Keri dhewe. Oke, lewung yo oke, monggo.
Semua goyang dada kayak Mbak Apri. Oke, oke. Dicontoni sik no. Contohnya sih Mbak Apri. Kendangnya Abang. Kendangnya tak le, kendang Ya, le. coba. Kendangnya sik, Kendangnya, Mas. Mas. Kendang tok. Dut, tak dong. Oh, ngono kuwi. Bisa? Susunya sama nih. Bisa. Ayo bisa ya. Bisa. Ayo. Ayo. Yo sabda yo. Iya. Ya. Ayo. Ya, Mulai jenengan bareng-bareng ya. jenengan iso ora? Aku bisa dong Coba. sih. Ayo bareng-bareng kita yuk. Ya. September Matur nuwun. Ya yo lakone ndak rampung kok ndak nampa duka ya. Sang Pati Sigrahanata baris nyawijiku